Kepripun to Den? Mlaku ndhisiki bareng saniki mlayu-mlayu. Wonten apa? Iya Kakang. Ngene Kaki Semar. Iki aku mau anggon kula maku ketemu buta. Buta. Iya Kaki. Wah. Butane gedhe-gedhe napa alit-alit? Ya jenenge buta ya mesti gedhe. Oh nggih. Nggih saniki ngaten mawon. Pun segala lenggah kula ayonane buta-buta niki. Ora bakal pangling. Ora pangling apane, Kowe bali ora sandadak muni ora bakal pangling, ora bakal pangling. Kowe maling sukma. Iya, apa? Ngopo rene, Aku nglaya Abimanyu arek tak kapake. Arek tak pateni, sebabe apa ora tak pateni? Wah, Abimanyu bakal kena gedhonge Wahyu. Ora oleh karo Ibu Betari. Aku kudu bisa mateni Angka Wijaya. Kowe bisa mateni Angka Wijaya. Kae bendaraku. Kowe bisa mateni ning wis bisa mateni Semar. Wah, glundunge wae Semar kowe. Wah. Oh, wala dala. Oh, wah, aduh, wah, ora apa-apa, cokot, wah, wah. Us, waduh. Wah. Us. Wah, lho. Wah. Waduh.
di iki ngene Kang. Wa Semar sing ngamuk kamangka ora kena tandak. Ayo dilaporake kae karo Ibu Bedari dina iki Wa Semar lagi ngamuk ya wis ayo ditak derek. Den, iya kaki. Saniki ngeten. Monggo. Para bajul barat sada kundur pun do wangsul ning papane dewi-dewi. Pokoke saniki gek ndang supados mangke ndang angsal wahyu. Monggo kula dherekke tengen putra kula Kamajaya. Monggo Den. Monggo ayo Kakang Semar. Nadya
Merahina sumubang iwang haruna katinetraning agorapuh sabdaning kukila rengkanigara saged sing bene panca lawan papetoking ayam wono Niwang Suksmana kang lenung bana langgeng sinunggi datan awrat Rama Semar anakku Kamajaya kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng Rama iya tak trima ngaturake pangabekti marang aku goleki Kamajaya suwe banget ora mekakat tenan goleki kowe kuwi kok ora teka-teka mboten menapa Rama ya ora dadi ngopo ning ladine ya dadi kisruh dole anakku bocah bagus tak golek ora ketemu temu ngumpet nang ngendi kowe nyuwun pangapunten Rama senadyan to badhe kados pundi ya lendangmu ora tanggo mboten
mangkih menawi sampun wonten wekdal kula. Nggih ayo kowe agi-agi renemu. Inggih Rama Semar menika wonten paridamel menapa kadingaren sanget. Rama Semar kaliyan Angga Wijaya. Iki ngene. Rebut cukup ora ana liya kejaba anggonku mrene iki mau ngeterke momong aku si Abimanyu iki. Ya Ndara Angga Wijaya. Daya-daya kepengin takon karo kowe. Boleh? Badhe tanglet kados pundi Rama? Iki ora ana liya Titi Wanci iki apa pancen nyata? Aku mung bakal takon. Apa kira-kira momong aku si Angga Wijaya iki bakal nampa wahyu? Apa kira-kira bakal nampa wahyu kang aran Wahyu Eka Jati? Yen pancen kuwi ketemenan bakal nampa. Matur nuwun yen nyata-nyata kuwi bocah kang besuke bisa dadi treng ratu ana ing tanah Jawa. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Pancen kados ngaten. Saking wangsidipun Jawata pancen ingkang kedah nampi Wahyu Eka Jati boten wonten malih inggih namung ingkang wayah pun Angga Wijaya. Bejo saiki wayune nang endi? Titi Wanci menika tasih wonten ngundaran Nirbawana. Lho, lah kepiye to? Jarene bakal nampa wahyu ning isih mabur-mabur napa piye? Nuwun kawula inggih Rama. Ya wis. Dik saiki kepiye carane supaya momong aku Angga Wijaya iki nampa wahyu? Kira-kira kepiye? Inggih saged kemawon. Terus kudune ngendi aku iki? Nggih wonten ngriki kemawon ngenengaken cipta langkung rumiyin Rama. Oh, dadi ngono. Ndara Angga Wijaya. Kula apa kaki. Dinten niki pancen jenengan ingkang bakal nampi wahyu. Iya kaki. Ya ning kudu sareh sawetara ayu padha ngenengake cipta. Mbok menawa kanthi ngenake cipta iki mengko wahyu bisa enggal katampa marang jeneng kita. Kula Angga Wijaya nuwun kawula ngestakaken dawuh. Semareka den prayitna semurireka balik. Titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi wis dinesti kanthi Adyasmaragata dipun paringaken ingkang putra Sang Hyang Kumajaya Noyanes Baskara Titi Mangsa wahyu kang won aran Eka Jati kudu medhun saka kersaning Jawata. Wahyu Sigro medhak gumebyar pindha tatit saking Jumantara. Suaranya kadugu maludhuk tumuju wonten ing inggiling Raden Abimanyu. Sigro sirna manunggal kaliyan Raden Abimanyu. Raden Abimanyu kapanjalon wahyu Eka Jati. Ora mokal pancen iku trah ing Ratu Mercapada. Salam
Iki mau kono gebyar iku mau apa? Inggih menika wayang kengaran Wahyu Eka Jati Rama Semar. Wah. Dadi wis medhun iki. Sampun dumunung wonten wayah ulun nggih menika ingkang wayah Punangka Wijaya. Angga Wijaya kula pukulun. Titiwanci iki jeneng kita wis nampa wahyu kang aran Wahyu Eka Jati. Nuwun inggih pukulun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi ngaten malah ingkang wayah nyuwun pamit medal saking Cakra Kembang badhe medhak wonten ing Mercapada duga-duga sing prayitna ya kula. Pamit le inggih Rama. Jebulane Ndorongko Wijaya iki malah wis mlayu. Anggonku nggendhong ning Cakra Kembang. Saka Mercapada tak gendhong tak kempit lah kok barang wis nampa wahyu. Malah mlayu dhewe tanpa pamit. Iki sing jenenge digawe becik ora niteni ngono kae. Ning ya ora apa-apa. Gandeng aku pamomong. Salah bener tetep tak lakoni. Ya muga-muga wae bendaraku Angga Wijaya iki nampa slamet. Nyuwun dipun paringi slamet Dewa. Guduk manyar-manyar selikur dina Gopanaka palungana swalu gimba. Ya. Aku kaya ngerti. Kae nek ora kleru Abimanyu mlaku saka ngendi tak pethokane ngger Abimanyu iki. Eyangmu sing teko ngger.
Abimanyu. Nuwun inggih. Lah kok teko kene ngopo, Nger? Nuwun inggih, Eyang. Estunipun kula menika wau saking Cakra Kembang. Lho, lah ngopo? Tekan Cakra Kembang bareng. Badhe nyuwun wahyu. Golek wahyu. Nuwun kawula inggih. Wahyune apa? Wahyu Eko Jati. Terus wis ditampa apa durung? Inggih, sampun Eyang. Wah, syukur nggih. Wong bejo ya ora kaya kowe. Aku ya melu ndedonga. Anggonku ndedonga rina wengi supaya Wahyu Eko Jati iki tumiba marang putuku sing bagus dhewe Abimanyu. Ora ana liya ya wong tuwa tansah ndongane ngene ya nggih. Kanggo apa kok datang nganggo Wahyu Eko Jati? Inggih kangge nentremaken wonten ing Tanjungan Nom Eyang. Ya, iki ngene tak kandhani. Supaya Tanjungan Nom ku luwih ayem, luwih tentrem, aja mung kanthi wahyu kuwi tok ora cukup. Lajeng kados pundi Eyang? Nek mung wahyu kuwi tok ora cukup, mula tak nehi ngelmu. Ngelmunipun menapa? Tolak bala. Supaya bola-bola sing bakal ngruyuk Tanjungan Nom mati. Ludes keles tanpa tilas. Tupes tapis tanpa sisa. Nuwun inggih, lajeng menapa kula kedah dhateng Sukalima? Ora perlu, ora perlu. Cukup ana kene. Dadi ngene, tak kandhani. Kowe mengko nek mung wahyu kaya ngono tok ora cukup. Tanjungan Nom bisa ayem tata tentrem nek ana ngelmu tolak bola. Lah, tolak bola iki mengko banjur bisa nentremake Tanjungan Nom ngono. Nuwun kawula inggih. Manut karo aku? Inggih, menawi ngaten namung manut kemawon Eyang. Ya, nek kowe manut karo aku tak kandhani. Carane kowe mermoh sing dipet sedakepok. Iki tanda-tanda arek ngujar ilmu. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Cinarita rikala semana. Begawan Durna ingkang estunipun anggenipun Begawan Durna kaisenan Bathari Durga sigra nyigit Raden Abimanyu. Plak kami dara luntak ludra sirna Margalayu. Mati ring kowe. Apa iki? Ora ngerti larah-larahe lagu iki, ngerti-ngerti wis tumegeng layon. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni. Tahu ya apa, mulan tak mangkat tak gendong bareng mlayu apa kesandung apa-apa. Petro, kula Pak, kowe ana ngendi dole? Wonten mriki lha enten apa to? Bendaramu kena ngapa? Oh, lah kene napa niku Pak? Aku ora ngerti, coba iki gendrongen ning Praja Ngamarta kono golekno ndaramu Kresna. Mengko mendi? Paringi Sekar Wijaya Kusuma ben mari dole. Wah, nggih monggo kula gendonge, Pak.
aja takon dosa ketemu Durna. Cokot ambruk sanalika. Saiki Gur Kari nemoni Ananggir Prabu Duryudana. Cetha-cetha Abimanyu wis mati. Muga-muga wahyu bisa kepundhut karo sinuwun Prabu Duryudana dina iki ya. Agus teko kene durung ketemu siji-siji ya. Kanca ora ana, menungso ya ora ana. Aku durung nemokake adikku Kresna, kowe ana ngendi? Di aku goleki kowe iki. Rikala semana wonten ing Praja Ngamarta. Ing papan wonten ing mriku Prabu Puntadewa nembe samya ngenengaken cipta. Ngudi saha mundi mateng Gusti Kang Murba dumadi. Tansah anyuwun mugia-mugia menapa ingkang sampun dipun sedya dening putrapun Abimanyu tansah saged kalampahan. Nanging rikala semanten dereng ngantos paripurna anggenipun sami ngenengaken cipta. Kadadak Prabu Bathara Kresna ingkang prapta
sowan Yayi. Yah ning talaga kati langit mahambang tepas wulan upamaneka lintang daya kusumaya sumawur Koko Prabu katuran prembagi raipun Koko Prabu nuwun inggih Yayi ngaturaken gunging panuwun tanpa pindhan kados mboten wonten setunggal menapa estunipun wonten paridamel menapa Koko Prabu rebat cekap kemawon Yayi estunipun anggen kula daya-daya tedhak wonten mriki mboten wonten malih namung daya-daya badhe mbiyantu purunan kula pun Angka Wijaya badhe ngayomaken nentremaken wonten ing Tanjung Anom kanthi srana kedah mawi jamus klimasada nuwun inggih Koko Prabu mila kanthi ngaten Yayi Kang Raka Titiwanci menika badhe nyuwun ngampil napa kinten-kinten Yayi Lenggana menawi kangge mbiyantu ingkang putra Punangka Wijaya nuwun inggih Koko Prabu menawi to menika kangge purunan kula Punangka Wijaya kula tansah mbiyantu kemawon Koko Prabu walah ngaturaken gunging panuwun Yayi ngaturaken gunging panuwun Meraina semubang iwang haruna katinetraning agorapuh ring kanegara saketer kinidunganing kung ayamono rikala semanten bretek-bretek swantenipun Raden Udawa ingkang prapta wentah setinggil kula ingkang sowan sinuwun iki kaya Kakang Udawa pun inggih sinuwun kedrawasan sinuwun Titiwanci punika nyuwun pangapunten. Ana apa Kakang Udawa? Kong Raka Prabu Baladewa kaliyan Raden Setyaki. Titiwanci punika kula kedhepaken nical sinuwun. Aduh jagat Dewa Bathara. Lah piye to bisa kaya mangkono? Nyuwun pangapunten sinuwun malah kula mboten panaka capa. Rikala semono dereng ngantos
paripurna anggenipun imbal wacana. Kadadak wonten simo ingkang gedhe sak jaran Teci Prapta. Aduh aku sowan Yayi. Aduh aku sowan iki ana simo iya banjur arep apa lah kok melu sowan ning Stinggil. Nggih aku njaluk ngapura Di. Ayo padha metu njaba derekno engko tak paringi ngerti yen wis ana njabaning Stinggil. Ya wis ayo tak derekke. Ayo Di. Nyuwun pamit ya nggih Koko Prabu. Macan apa ngene Di? Aku njaluk diruwat aku sejatine mono. Kakangmu Baladewa lan Setyaki wae jagat dewa Bathara Manestu ngara jagat banjur iki aku njaluk diparing kembang Wijaya Kusuma. Yen ora yayi ora bisa cukup demoken siraku kembang Wijaya Kusuma bakal balaku go bakal badar. Oh ya yen kaya ngono dene iki uga nyeksena tak demok ning aku njo amit-amit ya Kakang. Iya yayi. Matur nuwun Yayi. Koko Prabu, iya piye Yai? Wonten lelampahan kados ngaten menika kados pundi? Iki ngene. Aku mau ketemu karo Durna. Jebulane Durna ampuh wis ora karu-karuan. Aku dilebokke gendhoga. Dicampur karo kembang Wijaya Kusuma karo Dimas Tyaki. Lah sawise aku cemplungake nang kawah. Aku nampa
gaiping dewa. Kepara aku dadi macan iku mau. Oh, ngaten. Iya Yai, aku matur nuwun Yai. Lajeng sakmenika kados pundi Koko Prabu? Iki kudu golek ayeming praja, Durna kudu dipateni. Bibit kawit kaya mangkene ora ana liya Durna. Kocapari kala semana Semar Badranaya kaliyan Raden Angkawijaya dipun sowanaken kaliyan Prabu Ndwarawati. Nyuwun pangapunten sinuwun. Niki kadadak Abimanyu bendara kula niku wau seda wonten mergi. Lah kula sowanaken wonten mriki. Supayane piye? Ya supayane nggih mari ngoten. Oh iya wis yen kaya mangkono wong aku ya wis kembang Wijaya Kusuma wis bali. Ya wis tak paringane kembang Wijaya Kusuma. Ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong meguru gongso Abimanyu Kulawa wis waras inggih sampun kedadian kaya mangkene iki merga apa mboten wonten malih namung saking Eyang Durna. Durna meneh nuwun kawula inggih wa Titiwanci menika kula sirosipun badhe dipun paringi ilmu tolak bala nanging malah kepara kula dipun cokot. Lho, Durna kok iso nyokot? Wah, iki anggere ngene iki kudu didai-dai Durna tak idai-idai Durna. Gudeg manyar-manyar Gusti Allah iki para Kurawa wis jur kepiye iki ora rampung-rampung ana lakon kok kaya ngene aja takon pateni para wadya Ndrawati wae aja amuk punggung Aja takon dosa. sapa kae Mati.
Kula wonten napa kok melayu-melayu? Iki ngene Kakang Semar. Kakang Prabu Baladewa Setyaki kabeh kalah karo Durna. Ning nek miturut kaca paesan kudu Kakang Semar sing kudu bisa mateni Durna. Weh. Durna kok iso nyokot. Weh, tak patenane. Semar ya arep ngopo kowe mar medhoke aku? Kowe aja manggone ning gone Durna kowe manggone Drak Dupajur kowe. Waduh. Waduh. Wah. La. Kowe tak kandhani. Ngopo kowe kono kene? Iya Kakang Semar aku njaluk pangapurane Kakang Semar. Para wadyabala go bali ora? Bajul Barat ora go bali dina iki suwukmu ora pas kowe. Iya njaluk pamit. Molat wijiling sasongko tenon saking puncaking ukir karananing tias alon nang ngandika Yayi Prabu, para Bajul Barat sakmenika malah kepara sampun dipun nunduraken kalian Kakang Semar. Wahyu Eka Jati sampun dipun cepeng kalian ingkang putra Abimanyu. Sakmenika namung kantun sisa-sisa ning prajurit Bajul Barat. Sena. Wah, opo? Kae sisa-sisane Bajul Barat kentekno. Wah, tak sampake.
Atir saya Indriaksa Sara Maruta. Wah, iki sapa? Agun Ragu Werkudara. Kowe arep apa? Arep mateni buta-buta kaya kowe. Wah, tiba ndang kamu. Wah. Aduh. Wah. So